Wah, setan, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Itu kowe. Ora ana Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Dewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh kentuk omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, panon maning jangan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajaran suntane bangun iblis lanang kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Dewa, mungsuhmu iki Prabu boleh metu. Lagi aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takono bodoh. Kowe Bagong modar. Iya. Nenggara ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo gleteng tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bono. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek lesung. Golek lesung. Golek gaman, Tru, aja sembrono. Kowe semangat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa e padake.
Lho. Kuwi njebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak iki lho, wis ngono. Ikat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong ya? Urung. Omong nek sing bayar aku nek ya. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 mesti 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darahe ora lancar. Abuh. Dirapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wotek jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ngising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong akeh Baladewa mulai kaya wong edan. Ajo. Wah, wah, mutar ya wae iki. Wah,